Renggo Budaya kesenenganku. Bos Pitan ada audio sound system. Jose Mase. Yo. Oh. Yo. Lah. Zo. Jos. Oh. Yo. Oh. Jos. Yo. Yuk. Asoy. Yuk. Oh iya. Yuk. Pandonge. Yuk. Yuk. Oh iya. Yuk. Oh. Yuk. Oh iya. Yuk. Os. Ya. Lu. Ya. Lu. Yuk. Yuk. Oh, jos. Mundur. Ayo yo. Hoi. Ayo konco enggal maju bareng jaka ojo nganti salah. Yo ayo cumangka. Maju ayo konco kita maju bareng ojo nganti salah jumangka mereka maju cumangka. Yo. Mundur. Yo. Jos. Yo. Oh ya. Oh iya. Oso yos. Jos. Oh. Yo. Lah.
Yo Renggo Budaya Asoy. Jos. Yo ayo le atur posisi yo. Oh Hae yo jos yo Yo ayo le obah badan bocah ya urip duwe yo ayo jos yo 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 Kok pedot anggawe sikak guru suarane yo Bolo sikra apa karyo
kanca kaliwonto sikrak langkung piro kempel mangungkung pedhe anggawe sikrak kumur suwarate Zo, Yo. Oh ya. Ae. hop, Yo. os, Yo. yo, Yo. yo, Lo. Eh. Ayo. Nah. yo, oh yo, Ayo. Eh ah. kawan kempel sikrak amat karyo kanca kaliwonto sikrak langkung piro kempel mangungkung pedhe anggawe sikrak kumur suwarate Yo. zo Ae. Woi, Ayo. yo, Lo. ho ah, Yo. yo, Yo. yo, Yo. os, Yo. Nah. Ayo. Yo. Yo. Eh ah. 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 yo, jos, yo, Nah. Ae. Lo. maju, ayo kanca enggal maju bareng, kakak ojo nganti kalah, yo ayo jumangkat. Zo, yo, os, rawe rantas, malang potong, rabas mentas, rawe rantas, rabas mentas. Yo, ayo le. Yo, Yo, ayo. yo, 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 yo. yo. Konco, ayo konco, konco, ayo konco, konco dombrene ayo sing prayetno. Konco ayo, Yuk, yuk, yuk. Yo, konco ayo, konco kudu suka-suka kita bangun bisa. Konco ayo, konco ayo, konco kudu suka-suka ada anak terang. Alah. Yo, Ae. Yo, jos. Ae. Jos, oh iya, Renggo Budaya.
ngaturaken sugeng Yo. Ha he ha he ha he Alor ngidul kawanane gendul ha Ger anakku katan sahta somo dadi satrio tomo labu merah Uswatoro pada kamu anakku merasa pernah ibumu tidak mengikuti bisa kami yo, engko nek dolanan banyu sesuk ora sekolah mumet masuk angin piye? ora apa-apa kerokan iso kok. Ya. Aduh tununge bapakmu. Ora lek Apa diangkatke, Mas. Gini kok menang wae to? Aduh tununge bapakmu. Ngayahi kewajiban lu. Iya, iya. Yen wis rampung mesti kondur Nuswantoro adil makmur Yo. Yo. asal jos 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 iya iyo iyo iya iyo Ojo pinter nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah menang gerak aku kapan saka sopo dadi satrio tomo labuhan Nuswantoro
Wis rampung apa meneh? Atununge bapakmu kaya kewajiban luhur yen wis rampung mesti kondur terus wakara adil makmur. Yo yo. Ya, dikurangi penduduknya nih. Hae. Pasukan seni jadilan Purwo Madya lan Wusana muga madya kesugih. Iya iya. Oh ha oh oh ha oh. Yo. Bayu sing ngupati kok bayiku bawa patung iya, ayo le, ayo le. Yuk, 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 yuk. Yuk. Hoi. Jos. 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 Yuk. Amat banyak
Yuk, Yuk. Jos. Nah. Puspita Nada Audio Sound System. Bersani pasukan ingkang cekeco, jadilan kita kanthi martika, jadilan kreasi kasanya wiji. Oh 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 oh. Iya, hot. Yuk. Konter, konter. Iya. Iya. Ayo le. Yuk, ayo Pak Dokter. Yuk, Jos. Kundur, kundur. Gendong ora. Iya. Yuk, ditarik bareng gue Mas yuk. Yo Pak Dokter hantu. Ya. Yuk, Yuk, Jos. saya pulang rame-rame ya, Le. Besok sekolah. Emoh. Besok lomba lagi. Yuk. Yuk, yuk.
Yuk, yuk, ayah. Raja putih jamu kodo telo suwe ra ketemu pisan gawe telo asoy iya pelan-pelan Pak Dokter. Yuk. Yuk, ayah. Yuk, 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 yuk. Jos sembuh dipopong. Iya. Hoi. Oh, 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 oh. Yuk, ya. Yuk, ya. Yuk. Jos. Iya.